papa disini, papa disini. Awas! Kita lihat abang. Sebelah kanan, ayo!
Sing menah umpama diucane langsung frek pecah sira iki ning tembok kono. Lah ning tembok kono. Mas kok ora? Lek salah ora bakal pecah sirae. Tapi lek ning kono prok langsung mak gledek koyo semono ra kerak. Kok mak gledek wis ora. Iki mau penjalukane Pak Isa mantan wedok. Kuwi kok nanteme Thank you.
di dusuk kok. Ayo, numpang, jangan lepuh. Kowe wangono Mas Dadang, Kaos kaos ijo kok ana bani kaos ijo.